Dadi bojone Blantik kondangan loko mung ora tuku jawet kok ora iso-iso. Urip yo ket biyen koyo ngene terus, ketempyeh. Jane papake kondangan loko ki kondang sing kepiye to? Kok kondang ling utang po yo? Turu kok ngasih ngasih kok kene iki Chan. Rano kopi. Kok jenenge ngedek ora ya? Iki sih. Lah, kesuwen. Mah de kopi Mang gawe kopi nono mah. Kok kopi? Wong ora ganti kotang ora iso ngene kok kopi. Jadi kene tak ganti tuku kotang anyar. Lah kok kotang mah wong papa wis sing pakan wae ngasih ra tau kok diam to. Kok kotang barang. Lah iya apa pakai sing kondange kondang apaan sih, Pak? Lah kondang ngecupruse kok lihat yuk rumahane kondang apa wis gawe kopi di kopi pra kono. Ya kan duwe lah apa pakai? Kalian duwe ban-ban warung wae nono. Wingi wis akeh utange, Pak. Ngebon terus. Ora apa-apa nono mah. Sesuk goleke glugu yuk salutan. Lho kuwi mendhe ki iso nganggo kotang lah papa ki nganggo sempak wae ra tau kok. Tuku wae ra iso kok. Ki cawete kendor kae weruh ora. Wes lah sampe kiri cawet nono yuk golek-golek ngono kene kuwi. Ngebuang nono nang warung sedelot. Kok biasane ngebuang kok duwe izin barang.